Spesial. Ayo, kita pergi sih. Ya yo, ya yo. Dino minggu sing tak tunggu, kan mas ngajak neng tawang manggu. Nganti lisir srengenge, ono kini aku nunggu kowe. Janji ne kandang ne alasan ne nyalake sapa wong sing ora gelo kadung kencan kowe ora teko. Janji kudu ditepati. Iya mas, nek mantingan yo neng mantingan. Iya neng perapatan yo neng perapatan, neng kidul dalan yo kidul dalan. Neng perapatan lho. Tapi ya wong etan kulon yo bis gede-gede oke. Nah yo nek keterak nggih Mbah Kong. Eman. Yuk. Eman cek nak pangan lho mas. Cek sotowo bek. Apa ta Gun? Cek sotowo Mas Gun. Cek sotowo. Jan-jane kowe nganti gelakanmu sejanyup rewani. Ya iyo atiku sejata kowe kencan karo penyanyi liyo. Aja sak ngono ya Mas Jun. Ola wong yo ora bedino. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak lunga karo aku nganti lingser sengengene ana kene aku nunggu kowe. Wes lengane komet dandane mledis
dinteni jebul pus ora budal. Lah aku dipibrik tukang syuting lho, Mas. Mas Gun ta? Oh lah mbuh nek karo Mas Gun ya wis aku tak terima ngalah. Lah ya ngopeni kae gempang lho, Mas. Apusane? Ora. Piye? Lah kira mangan sesasi ya panggah ngono kae. Lah ya wis jer kono kuwi pawakan kok piye? Mangsamu mbok suntik kuru apa kena ora kena kok ya. Matoke nyuntik kae ben kuru. Heeh, ya kono penggiane kuwi kok. Sepinten, Mas? Jan-jan ni lo ngening-ngening.